aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wow, jalan tol. Menengo sik to. Ndoro Garut kaca. Nolo Garut kuwi. Kula aturi kendel sawet habis. Yo, aja kuwi aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet kok. Ora ketemu Ndoro Werku Ndoro tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndoro Werku Ndoro ora wedi. Aji Narantaka. Ayo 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 ayo. Ngeplak meneh tak ajar ora. Nyuwun Ibu Ayu Purwalestari. Oh iya. Ibu Ayu arep tak untir. Sapa-sapa arep diuntir. Ibu Ayu ki sinden kok ora salah luput arep diuntir. Nyuwun apa? Reng nyuwun Kutut Manggung. Oh iya, ki pamundutan saka banu bapake Mas Sopian. Oh iya. Sore mau ngendika. Kok kaya bis ngerem. Majes ngono. Gatut kaca iki nek suwe ra omong angine metu dhewe. Ya. Slendro kok penak, Kang? Oh, slendro wae sing kepenak. Ya. Dicaosi. Dicaosi. Dawuh, Pak. Hah? Wonten dawuh. Wih, sing semaur garing wae. Nyuwun Kutut Manggung, Mbak Ayu. Nggih. Okay. Sing nyuwun sinten? Pak. Sapa bapake Pak Sopian ki sapa? Pak sapa jenenge? Pak Darsono. Wah, ngawur kowe. Sinten? Ya mbah aku ya mung ngawur kok. Mau ngendikane Pak Sudar, Pak Sudar. Pak Sudar iki bapakne geter. Mbok ora mbingung tok tak tutuk. Sing jelas mawon. Sing jelas pemenjane bapak. Wis gek muni yo bingung sirahku. Mboten, mboten ten keterangane napa pripun? Hah? Mboten ten keterangane. Ana keterangane ora truk. Wong li ngendika ki lisan mau pas maem mau ning nggon transit kok. Dadi ora ana keterangane apa-apa, ora ana. Resep, resep, resep nggo napuk raimu ki wong. Mau tembang kok ora nggo resep ora. Jagat iki baru, jagat sakarmu diusak karmu. Loh. Ngapa to dasar-dasar. Pelak napa slendro? Pelok apa slendro iki? Slendro, slendro, penak slendro. Wah. Oh, loh, kok tanem lho, Kang. Kok bareng lho. Bareng edan ana. Ayo kuwi sing tak karepake. Wah, ya sing ser. Weh, Ndoro Garut kaca iso nembang Kutut Manggung. Wong e lulu lulu jilo lulu lulu jilo. Tonyo. Lulu lu nem jiro. Pun nggih. Ya. Ana endi? Lho, jare nembang. Are nembang kok ya. Ha wong ming mencolot neng dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh, waduh. Lho. Waduh, lendange dikitir-kitirke. Wangi. Anjlok. Garu kaca mencolot wau saking ndak putih. Sok ngantariksa. Weh,
pinanggih kalian Superman. Wow. Kok ketingali dangguli rembukan kali Superman? Gumun. Superhero kok cawete ning jaba. Ayo sandhane ngono kae kok. Dan goreng ki sajake grimis kowe tak goleki kerane ora ketemu waduh ya wa unter kowe aja-aja gandrung pergi wa orang ngono ku. Halo. Balong kire. Hanggung nyaman manas. Kayane kaya iso mabur-mabur mencolot-mencolot ora. Saka ngendine? Grimis lali aku. Pemenanku durung tak entasi. Gatut kocok kok entasi pemenan. Lah aku meme nang Mega Malang. Oh, ya sok nang Mega Mujur bareng ah ya. Werna-werna ya. Wis ah. Kok wis sandangan arep go karnaval. Oh, iya. Lah aku nyelem setengah jam. Sopo gong sing nganggo gong? Sir, Le, Basir, Sabagus. Ku anake. Ora mbeda bapak ta. Kaget aku. Anakku nakal tenan iki. Nganggo sandang aku. Iya, sing cilik. Heeh.
mangga, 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 Mas Bagong. Gae, Gong. Aku wis ra gegut. Aku iki wis nemeng di loke sinden. Mangga, mangga, Mas Bagong. Ha sing lagi sing muni, kenapa? Ngono. Ora gegut aku. Maksudnya mangga, mangga, ga, mangga, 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 guyu sapa-sapa kok gawe guyu anakku kok angel ra jamak-jamak ya. Anakku nonton bapaknya gedabikan nyeming. Muga-muga sok luweh lucu saka aku. Ha iya. Meneng wae iki engko nek wis nganggit wah luwe atos. Dadi dalang sing luweh lucu membenggangkan tur kudu luweh atos saka wiyaga. Pramitra Halah-halah jangan iki lek ngrungokke karo nyopir jarak jauh nyetel tip nang mobil. Neno-neno, neno-neno. Wah, rasane jan. Sopire le sopirane alus, tur cangkeme mecucu. Heeh. So marai ngantuk nang mripat. Tangane dipijeti. Wah, jan ler kae. Dasare mobile bane gedhe kuwi sing dijenengi mobil layar lebar. Jatuh rasa gitu. Mm-mm. Karena orang ini yang kepingin ngerti nih omong waton nyelekop nih. Ini aku nak karo mobil ini pobia. Oh. Pobia ya apa buah? Wah, ngapur lah. Cahu raso ngarani pobia radong. Sore. Atta omben.
Jan udan-udan ngrungokke kutut manggung. Ha iya. Karo nyeruput kopi panas. Wah, temonjo ya, Reng. Karo dahar emping. Heeh. Tur dasare duwe lara asam urat, ha iya. Wah, langsung melung-melung ae. Ha iya. Nah aku ya udan-udan ngene iki ngunjuke wedang woh. Sik sabar to lagi disaponi. Lho. Pampleng mencelat ora. Wedang woh iki wedang sing abang ngimitin Imogiri lho, Gong. Wah, tak kira nek ngenteni ling lumpuke woh. Ora. Seruput terus karo nyamikane apa jeneng iki bergedel. Wah, aduh. Dasare campuri ndok ya, Tru? Heeh. Ndok kebo. Wangan nyeruput wedang wuh utut manggung. Nek kowe wedange apa, Gong? Wah, kuwi ora anggur. Tembiling mencelat ora. Wedang jeruk. Heeh. Kae jahe campuri sere. Wuh, rajangi lombok. Kuwi wedang apa? Kuwi ya wedang wuh. Heeh. Metenku. Ha iya. Kae merica rong sendok. Seruput, seruput. Heeh. Nyamikane sambel tomat. Wah. Wis. Ra lunga telung dina. Ngopo? Mangsur. Ancah edan. Mangga. Rasane kaya poping. Poping dengkulmu. Nana. Kari pirang rambane serampung ya Leng. Wah iya. Neno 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 neno. Mangga. Adi swara. Adi put swara. Oh,
hambatane truk. Jambu apa jeruk aku melu apa itu gendula gendule apa sito apa ora rek ora kontore nabur. Waduh apik ten. Ayo gong iki mau jenenge apa? Hah? Jenenge apa? Kutut Manggung. Aku padake wong goblok ya. Aku sing nembang Kutut Manggung saiki ganti Petro. Are mbang apa? Urut wae siji-siji. Engko terus bar Petro Bagong. Bar Bagong aku meneh. Terus Petro meneh, terus Bagong meneh, aku meneh. Lar Lampung goro-goro jam piro? Mbok nganggo aturan. Aiyah ya truk, ayo. Aku tak nembang reng, monggo Mas Petruk ajeng nyekar menapa? Tak nyuwun Mbak sapa jenenge? Mbak Ganes, Mbak Ganes coba. Kowe arep kepareng nyekar apa truk? Lah kae mono sing nyuwun rujak jeruk. Pak Seno. Piye? Jebulane kula buka Instagram to, Pak? Heeh. Ngano, enten sing ngano Pak kirim pesan. Pesan apa? Mbak, ada transferan antara 500 sampai 1 juta. Neng Pak Seno kula mboten gadah rekening. Kon ngano ngelebokke rekeningku. Niki wau kula kan ngano ngrasakake eling-eling Banyumas. Lah niki bareng napa kula tagih jebulane wonge pun bobok. Kula niku dereng kenal tapi nganu maniak banget kali Pak Seno. Anu paranono wae grujuken wong. Durung dikai kok wis turu. Ngene nganu Pak. Kuwi durung kirim ya. Lah niki nganu Pak, mbokan kan janji ngenten siaran ulang. Diulang-ulang kek kelingan age janji to Pak. Kok nginjing le transfer teng kene. Sapa? Lah kula mboten gadah rekening, Pak. Mulane kowe iki nang ndi-ndi iki rekening mulai listrik digowo. Ganti samongso-mongso. Si. Rekening listrik iku ora iso nggo kirim duit. Rekening bank. Hah? Rekening bank. Nek rekening om iso ora? Ora iso. Bank iki maksude nggo nyimpen duit bank BRI, bank Mandiri ngono kae. Waduh, ayo kowe sesuk mulai yoso rekening, Mas. Nggih, Pak. Dadi cetok. Nggih, Pak. Karo dijogati ngono men rada kepenak awake ndak. Engkang pundi, Pak? Rujak jeruk. Iki pamonoan saka kene rujak jeruk sing mau ora iso transfer to. Ning enjing ku ora sing ditransfer, Pak. Aja gampang percaya karo wong. Oh. Kedung jeruk iso dijajaki. Atine menungsa sapa sing ngerti? Siap, Pak. Ah, ngono. Nek urung masuk duwite aja gampang percaya. Nggih, Pak. Sesuk meneh ya sore rekening. Ya, tadi langsung mlebu ning nggonmu malah ora apa-apa. Nek dadak mlebu ning nggon aku kewan le minggah. Pak Bu, ajeng rujak jeruk napa eling-eling Banyumasan? Yo, cetok terus. Rujak jeruk. Nggih, Pak. Kendiang ora, Bagong senengane. Rujak jeruk kok mengruk tok ora. Pripun, Mas? Rujak jeruk. Nggih. Ah, wis do kenal karo kowe Mbak Ganes, rujak jeruk Mbak Ganes. Heeh. Mangga. Lah kenal wong kula namung wetan kandang babi lur iku kok, Pak. Oh, kowe iki mung wetan kandang babi ngono ta? Nggih, ning kula wae saking Gunung Kidul, Pak. Oh, ya ora apa-apa. Lah kowe iki manggone nang ndi asine? Sleman. Lah kok tenanan tekan Gunung Kidul ngopo? Nggih, kalih Gunung Kidul. Oh, loro ta. Bojomu Gunung Kidul. Nggih, Pak. Oh, ya wis ora apa-apa. Wis gak medun, kau dijogati karo rujak jeruk. Ya. Piyaine cendhek. Ki ambak, Pak. Eh? Ki ambak. Ayo dhewe kok. Lah niki nggih napa? Ora usah. Pak nek aja celuk-celuk. Ayo to, Dik. Aja, kesuwan ki aja tok, Jak. Engko suwe-suwe kesuwan seneng karo kowe lho. Pengkhianat to. Dunake pengkhianat. Nggih, Pak Seno, minangkane pamundutan. Heeh. Rujak jeruk dibawani. Ya. Yeah.
boneka ta, Tru? Cilik banget ya. Ora apa-apa ning HP iki. Gumantung kok, Pak. Hah? Lah mung njaluk tok. Wah, iya. Nek nganggo saweran mesti gede ya. Biasa. Hmm. Tan kendatan saja. Apa meneh? Arep joget. Iya. Ora suwe bapakne tole terus mati. Wis teko. Teko ning lara terus mati. Ngajar kan. Jambi. Apa? Jambi, Pak. Terus rejak ikinajar jeruk neng layah lambah lambah iki sindane wis dadi uang urang lha pripun Pak apa suara ding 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 Pak Seno piye bawa sesuatu Pak hah bawa sesuatu apa tali oh selendang ayo okay. Cah pinter joget kok. Mboten capek kok, biasanya jenengan ngoten niku. Ora, ngono tak loke ndak lara ati. Pedro, wonten dawuh lho. Mundur ngendika. Gareng mundur. Raden Gatut kok arep joget otot kawat balung besi. Ya, wong arep joget kok ndak otot kawat balung besi. Kok medeni ora. Kelajawa lembek rasi. Wah, tak ada lagi kong. Gatut kocok kok ngeces. Waduh, mah diciprake ora. Nora suwe bapak nedole wis teko thank you.
nganggo mandeg, Gong. Kesel e. Ha iya, nek ora mandeg ya lempoh tenan. Terus tibake apa? Pocong. Ya. Kunjunge Mbak Ganes. Ya. Nati. Oh iya. Men adil lan wicaksana. Ha iya. Nana, nana. Ya. Ngelmu iku no, piye, piye, ngono. Iblis wae nes. Disawer karo Ibu Kasilah. Heeh. Direktur perusahaan. Perusahaan apa? Ayam penjualan ayam Jawa. Ayam Jawa iki ayame blangkonan kok ora. Kok dasmu modar ora. Heeh. Ki lho, Gong, sing marahi kowe nganti ana kancamu diusir saka jero omah. Karo sapa? Karo mbokne. Ling guyu keseron. Siapa ya? Ambon. Lengruk-leng dulu streaming kau neng jobo umah. Merga aku macak gatut kacau kau. Wes. Kau tak mecek wae. Cepet ane dandan terus aku. Ayo. Ya. Saiki sing bungkasan kowe le, Gong. Men roto. Aku nek ora sing hot. Wes. Oh, sing iso gawe awak ki sumuk. Ayo. Ora nek ming wingi wae ya ora apa-apa perkutute tutuk endase. Ameng kutute kok mangkel aku. Iya. Nek ora kok mangkene iki rasane ati rasa risi suwe ora di. Antil. Ora ditiliki, Mas ya Mas ya ben. Kaku mbok ben. Anjen bagunge cangkeme elek tenan. Ya, ngatur ke apa? Kembang kapas, kembang rawe, heeh. Nah, kembang rawe iki sing istimewa iki iso berbagai tarian masuk iki mung ngerti aku sing tok angka. Ayo jelas no. Ha, sapa? Agi, Agnes wa. Agnes. Heeh. Ya iki ya Nes. Jumeneng no. Ya. Go esuk-esukan. Nah iya. Heeh. Go tayungan. Oh, kowe apa gleleng. Kamera wis nganggo topi kok menungso ora entuk nganggo topi.
ndak blereng kok ya. Ya. Dibawani sik. Ya. Ganti meneh kae mesti arep ganti meneh kae. Ndara Garuk Kaca kok joget kembang rawe iki cara ngendi? Ndara Garuk Kaca iki ra joget kembang rawe. Oke, siap. Aku gini aja ya. Ya. Nanti ndak tidak prayoga. Ya. Nah, aku ngene kok dong mati kenapa sih? Ayah. Neno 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 apa iki tembang apa itu? Ambo aku ora ben di manut Agnes wae bawane apa? Ngene mawon nggih, Pak. Napa? Semarangan. Hah? Semarangan. Kene ora ono nggon kok ndak tekan semono. Dandang gula. Oh, dandang gula. Iya. Dandang gula Semarangan. Nggih. Ame are nembang dandang gula dadak tekan Semarang. Iya. Lek ngebis le rekoso. Aya, iya. Wis mau ora metu ayane kok bareng ate sing adek kok aya. Nggih, Pak. Lah nopo to tekno? Mbok ora ngerti cah kowe. Hobi kok blong. Yogyakarta Niro apa ya gong tempiling ya? Ayo ilmu hitam. Sopo? Wanda. Kancane jim setan pri prayangan. Kancane ngayal, perasa aku wis ra penak, ombake gedhe, ra ono iwak. Aku wis dibisiki karo jeng Nyoro Kidul. Lelah buah
dileke bantal apa piye? Sapa sing ngethok kae? Kok ngene iki lho? Ame ngarep mereme kok mesem. Ayo. Padahal aku ki arep ngedhep kelir iki mripatku tekan ndi-ndi yo. Langsung gregah. Iya. Sekarang saiki HP iki iso nggo alasan e. Heeh. Kayane nyekel HP karo ning. Bareng kancane nabok kok ora mentas-mentas. Gol turu. Ha iya. Ya karang nyambut gawe bengi iki ya ngantuk. Nek men jenengan toke padha. Aku iki ya ngantuk. Iya. Ning kudu sing sportif. Ayo. Kang kinelong triprakara guna kaya purun ki Kakang Adi. Guna kaya tenang tepi salah kabeh cakepane babong nuhoni trah u iki lho dandang bulo Semarangan dinggo bawa kembang rawe. Ning ora dadi boyo pun napa to? Sing penting dadi. Ha iya. Yo, kaya ngapa? Diunekke, Mas. Kendange direngke. Iya. Wonge ra sah miring lho, Kong. Aku mulane kisah mrene iki ngendang jaipong nek ajar ora tau iso. Lah mergane aku melu ngene. Yo. Rada-rada sempat